nek suwargane anak kuwi gumantung ridane wong tuwa, lek suwargane wong wedok gumantung ridane. Ora nyaut, ngene diarani kopok kok moh. Pengen mlebu swarga mboten? Pengen mlebu swarga mboten? Golek ridane wong lanang, metu sak metu teko omah pamit bojo, nggih Bu nggih. Biasane wong mriki wedok-wedok nek ape nang pasar ape nang dina-dina ngene pamit bojo napa mboten, Bu? Aku lek takok wong wedok ora takok sampean. Pamit mboten, Bu? Pamit. Pamit ora, Pak? Kene ngomong pamit kok kene ngomong blas. Wis, tapi aku lebih percaya wong wedok. Ra ngandel karo bapak-bapak. Aku percaya sampean, Bu, wong wedok kan rezeki nek ape metu ka omah mesti pamit. Pak, aku peno pasar. Pemenane kontas mendung iki lho, awas ada rambut entas. Dadi pamite ora mergo izin tapi mergo merintah. Pun mulai sesuk ben manfaat ilmune uripe barokah mlebu swarga, Bu. Nek ape nanti-nanti pamit suami dan cium tangan suami. Kenaan, kenaan. Kok kenaan piye to, Bu? Wong wedok salaman gelem nyucup tangane bojone, iku ganjarane padha karo nyucup hajar. Kok hajar sahwat to? Hajar aswat. Apa maneh sing bojone ireng, aswate tenanan. Pamit, Bu, pamit wong lanang. Eh. Jenengan pengen mlebu swarga gampang, golek ridane wong lanang. Ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin, dakhalatil jannah min ayyi babin. Endi ana wong wedok mati sing lanang kok rido, iki wong wedok sukno akhirat, masuk surga bebas lewat pintu mana saja. Gaya Bu, mlebu swarga nang dikon milih lho gayane. Monggo Bu jenengan mlebu swarga lewat jalur pundi, ngersakaken vila sing dos pundi, monggo bebas dikon milih. Gaya mulya. Tapi nuwun sewu, ana wong wedok mati sing lanang kok ora rido, senajan wong wedok wi ahli ibadah, wapi ibadahe, nek salat khusyuk, lek sujud ngantek batuke benjut, nek zikir ngantek lambene njedir, sedekah nyah-nyoh poso bendino jariah rakaprah, nyentak wong lanang pisan sing lanang gelo ora gelem njaluk sepura, swarga gak gelem nrimo wong wedok sing kaya ngono ku dapurane. Sing lanang seweneng gitu. Alhamdulillah cocok ya isi tokis, cocok cocok rasah nuturi. Jare ibu-ibu, kiai Pak Taek. Lho pancen aturane ngoten niku kok, Bu. Bu. Lho sampean ku masyaallah gelem nurut wong lanang, golek ganjarane kepenak to, Bu. Sampean petuk bojo nang gelem guyu, guyu pisan nang ngarepe wong lanang, bondo mersi pamer gusi. Kuwi le ganjaran kaji. Petuk bojone Pak, hi kaji pisan. Peng pindho hihi kaji pindho. Mulang kethok omah nang do praktek. Petuk sing lanang Pak, hi. Jere sing lanang iki bar pengajian kok katutan demit. Ibu, Bu. Jenengan lho ngumbahno katoke wong lanang sitok. Kuwi ganjarane 1000. Ngumbah katok sitok oleh ganjaran 1000. Nek katok 17. 17.000. Mulang kethok omah katoke sing lanang nang ditakokno, Pak katok endi, Pak? Jere sing lanang katok tak nggo kok. Coplok, Pak, coplok. Cepet coplok. Gapo gapo? Penting. Masya Allah. Eh, Ibu. Jenengan ngeten iki, macak model ngeten iki, sore-sore kok dandan. Wong kene nek ngarani dandan. Nek wong rengel brai. Wong kono ndi jenenge soko macak. Nek wong Sumberjo paes, nek wong Kanur nggen kula make up. Niate jenengan hormat suami. Sore-sore kok macak model ngeten iki, niat hormat suami. Dosa sampean disepuro kabeh kalau Gusti Allah, sampean dinanti-nanti dirindukan oleh surga.
Mulane ibu lek metu maca ayu-ayu ngeten niki, lek ten dalem nggih ngeten-ngeten niki Bu nggih. Ora kok wong wedok. Modele lho kualek. Mestine maca ayu ki nek nang omah berhias untuk suami, nek metu maca biasa-biasa. Nek wong wedok e ora. Metu ngene iki ora ana sing elek, ayu kabeh. Padahal sampean maca ayu niki demi sapa? Paling demi aku to. Mun aku belas ora padamu. Nek nomah macakmu kok kaya gendruwo manak. Eling-eling, nek metu ambune wangi-wangi, lek ten dalem nggih kudu wangi. Wong wedok niku mboten kok. Nek metu ya masyaallah, minyakane ora terima dijes, sak botol gebyurno awak. Tapi nek nomah ya mambu terasi, mambu kemiri, mambu brambang, mambu kecap. Nang rambutnya dawul-dawul. Kaya susah manuk jelak urat. Kelambi kowe sumamoh keleke bedah lho tinggo. Mosok dengan jenge dum-duman kaos Golkar mulai tahun 82 lho isek tinggo sampai saiki. Nang kotang italine padha cak sisih kewer-kewer. Disepung nganggo rumput Jepang. Penitine sak jempol-jempol. Ora kecublis susune pira-pira. Ngono kowe stuwek bareng ya ngono kok. Kau tangan tok, ya awake kuning ngono lumayan. Wong kulite ireng mulus nang kau tangan tok. Diwasi kok dodoan kaya kotang keluyuran dhewe. Ngono ku dituturi ya mbantah, Mbah wis tuwek mbok ditutupi to, Mbah. Yi, sapa sing doyan? Ora kok perkara doyane. Ya nek awake bocah nom Mbah ketok iki mengandung vitamin. Nek awake cah tuwek ira mengandung vitamin, formalin kuwi tandare.